marmane wajib wong iku gatekke reng. Iya. Amriya panggawe becik. Wong urip iku kudu duwe penggawe sing becik. Nggih. Ingkang ala singgahana Ingkang ala singgahana sing ala ndi wong? Mas Karang kuwi. Berarti disinggahi. Aja disia-sia. Kaya ngene golek sandang pangan. Pup, ayo. Iya kia padang ngirep. Apik to suarane anakku reng. Wah, apik. Pengen ora ndek anak kok ngene? Pengen carane piye, Pak? Tak gaweke wae. Wah. Wah. Kok wah? Rasido. Mosok arepe kebersamaan. Ya ora, tak kei tipsnya. Lah nek iki tip ora apa-apa. Ya wong. Ayu deh kaya ngene. Ayo. Hi cici. Jijik. Karo kowe. Ayo. Ngesti ya. Ngesti ya engkau Wong urip pacangan padi. eling aja dumeh pinter, aja dumeh bagus, aja dumeh duwe panguwasa, aja dumeh sugih. Eling nek wong urip kuwi pacangane pati. Nah, Nah, pati nek ora pati ya nggo tepung tapioka. udu pati. Eh? Udu pati kanji udu. Lah apa? Pati. Oh, pati. Meninggal. Meninggoy. Ya. Diteruske apa, Wong? Podang kuning. Podang kuning. Nggih. Buka Ayo, celuk ya. buka celuk. Esok awane ngomah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ngubang-ngubang meter anggonku goleki ora krasa esuk awan ati wengi. Merenges ngadeg sisana. Jogeti wong.
Sapakat leman sarungi ngoceh dheweke tak suwun kok aja ngene padang agawe pikirku seret ireng tak sawang katon mati se bunga yen nganti nganti ya bekal atiku edi penglian yen siang andut ati kepalan Paraman yang tikusan saya gadang tak senani jangan tinggal Jen matur sembah nuwun.